saya sehat, saya laris, saya kasembatan, saya kuncara asmane. Wah, jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Kyai kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani kyai mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mulo ketok mriyayi Nggih. saking Ngayogyakarta, yo tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojomu pengen mriyayi ngene dinggoni iki. Kayak ngene iki nek wong Kene wedok. wae gelungan. Nek sunduk mentul ora ana kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati ya apik. Kembang melati kok dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe bojoku dhek nggih gelungan kene tak wae kembang api. Lah ndase jledos. Jenengane Aku jamu. jare pegang sapa. Karepku ki ndudohi wong wadon sing priyayi ngene iki. Agumane kebayang kanggo Nah, disampiri slendang lah bojomu wis mbok sampiri to. Ya bener, bojoku tak kalene. Slendang. Selendang ngene iki lho. Dicepi iki cunduk mentul. Rencana tak cepet mikir sak cengele ya. Mbok ora sia-sia nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anakne wong lanang ki ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Anak lanang wong wedok arep piara. Lho, lha nyapa tuku lho. Ya, kaya ngono kok nuturi coba kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok ora sia-sia karo wong wedok. Biar katon apa saya Nah. katon apa. Ngono lho. Katon lemu ya. Lho, Katon lemu ya ben. Lemu malah rasa dadak kelompok kita ya. lah kowe nek pomo bojomu lemu nek arepe butuh, kalau bojomu nek goleki piye coba? Rakane lan kowe. Golek apa ta? Eh? Golek apa? Lho, goleki apa? Golek apa? Kowe lali apa? Enggak. Ngapa kok ora sadem demek? Oh, kok makmuk iki ngapa jane? Jare ngopo ngono lho. Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu iki jan kok clintisan. Kudune sing ngrambati mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ini lho. Ngeten lho Mas. Ngeten lak ora duwe tata krama to. Yen kepengin diajeni wong wedok iki ya wong wedok diajeni. Nyapa kowe itu diajeni kowe. Lho, kepiye to yu? Lah ya kowe ya iki ki mergane ngene lho Mas Kritik. Biyen ki arep seneng karo aku. Boten. Nek aku ora gelem. Siapa sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo kowe to iki. Kowe aku dek iki ora mulai nang nggon ngomahi maratuaku ya disusul iki. Bangsane piye kok iso. Rene seneng mbok. wis rasa gagas yu. Lah iki yo nduk-nduk ngono. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-mas. Lho, masak mole karo bojoku lho. Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kelengen ya. Mas. Iya lho. Mulai elok ya. Kalunge sak pelek gedine. Melaku dhek 3 wulan bungkuk. Oh, mas. Lho, Ali-ali ali-ali iki ya driji 10 bab, sikil iki driji 10 bab. nanti kentan Ngatek dicik. tak driji iki nyilih dijine tanggane. Ampun lho. Iku jenenge anu wong wedok sing stinti. Ah ini ora kalah tetep sing menang Mbak Tati. Utawa nyandane didelok. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. delok. Delok mergo skincare iki mau. Kan aku skincare iki kok tekek. Wis anu iki. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana. Yo diwet-wet bae. Kalian nglaras gede. Nggih, tak durunge kok tak nyuwun anu Mbak Tati. Karo ndongake apa romantene. Oh nggih, kagem. Ngopo ta? Mas Gale kali Mbak Gila. Nggih, Mas Gale kalian Mbak Dila mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pikiran kamu Apa apa? lagi? Ojo. Pasang kusui. Tunggu, no, ojo. Yo. Ya, Bang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra saleh, menawi putri nggih saleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tati. Aku ya. Dijari, Pak. Aku ya seneng kok. Apa? Teku bosok. Ora. Untungan Mbak Tati ngapa ngono ya. Lah mula gandeng iki Mbak Tati wis menggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik.
Kula tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Ya, dandang gula Sidowasih. Ning sing bawa Mas Klitik. Siap. Nggih ta? Sing bawa Mas Klitik, makili karo Mas Galih. Engko langgame setya tuhu Mbak Dila. Ya. Pamit takut. Ya. Monggo lah. Kaya apa? Sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo. Siap. Nggih. Kowe kok mung layas kudu Ini ambil. lho, Mbak Rene. Kok Melu Rene. Mbok jutoke sing sehat lho. Jadi ngomong sampean nyapa Pak Bukan. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk kowe. Nyapa lho, urusanku dhewe. Oh dadak sore ini. Rene. Oke, matur nuwun lho Mas. Mungkin. Jalan kondang di Sanden gila nih. Apa? Sapa neh? Jalan kondang, masa Apa? nyambin bakul kopi. Kowe iki tulane dek iki. Kowe iki jagelane mantan maling iki ngono kuwi. Modele plastik muda kalau Aku ya ora kali-kali bengi iki rodake ya. Pakai tak harus isi. Apa Pak yang Pamintaku Nimas Sidowasih. Suarane apik, larase tepat, nyamas iki jatah 100.000 kanggo panjenengan. Alhamdulillah, barokah. Alhamdulillah. Kaya apa takoni. Mas Ati Ayo. Karena dia pun Rene merono. Musuh saya. Oh, musuh ini dulu ya. Kayak Kaya ngene wong ngandang asmara diajeng tati incekan Mas. sawangan saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon indah lan kumpah. Inci laras. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebet katresnanmu dadi. Kenapa izin toh Kang Mas? Panjenengan menika saestu jangkar menaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora Diajeng. Apa kok diajeng? Dadi apa? Diajeng. Ngenteni kancane. teko kabeh. Iya. Ing sarina sawah ini Kang Mas. Panjenengan suara manuk wonten mriku nika Kang Mas. kae Itu nampok tok. Iki Kenapa, Kang? ibarat iki roman lho. Oh ya, mana woke lah. Maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Oh, jadi kalau sing mbok sawang manuk sing sisih tidak. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kaliyan ireng. Coba delok, untuk delok. Kayak manuk lanang apa wedok? Manuk lanang apa wedok? mana lanang. Alah. Kok manuk lanang? Oleh saat saya kebel gasih kancang. Manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kan lagu yang ngatek ya. Kok anggo sembrono? Gawene? Ganti Mbak Tati situ lah. Kene baca. Kok musik tuh Kang Mas. Kaya bom-bom penggalihku yen iso cetaketan marang sliramu. Kula inci remen sangat lho Kang Mas cekaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhebrono dadi coba. Pripun to Kang Mas? Kaya kadidut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu dadi. Aku tak butuhnya ya. Wis dibasake alus ngono lho ora. Gini. Jadi yang lah. Manut kondektur. Apa? Tolong ya. Ora. Ayo Mbak Tati karo Pak. Ayo. Caketing arep
Laras iki nyopleng 100.000 nganggo tak kasih. Makasih Mas Bayu. Laris. Jen. 100.000 loh Mas. Ayo Opo tos? Apa? Aja nembang kok ngengkel nek. Wong kok lehmu. Iki kaya mau diskotik. Kok sing ditutupi. Wong aja dolanan lantu. Iki nek pecut golek angel. Pancen kabeh. Ya. Ah, ayo lek. Hei. Jiwa masnya Kayak semurut. salahmu. Lamune lek sekok. Sesuk ganti pasangan iki. Piye Mas? Golek pasangan liya. Aku sing rasah. Wis iki tak wet-wet. Ayo. Ganti yo. Blok. Ayo, oke. Jenengan sing kan Oke, jejak. Yen sedak tansah mula. Terus kan? Aku gak mau. Mau lah. Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suara aku gitu sih. Aku gini tuh. Silakan sekarang. Ayo. Aku. Coba lihat cipok loh ya. Lek rupane kaya ngono. Ayo. Sida asih, ayo. Sita asih. Apa aku? Apa golek umum? Yang kan umi ya. Bebas itu. Pasang gagas. Pinter. Aja rene to Mas, ayo. Wis kebacot kok ya Mbak Tira sida urung. Pindah mimi lan mie goreng. Amin Tuna. Pinter kok. Ayu. Kang Mas bareng anak tapi wajib. Terus Sita asih perayaan. Yo, salah game, Kak Tati moga diaturke sejatuh. Mara. Yo. Aku kang setia Apik tenan dhewe. Iki dadi apa to? Aku nek medhe kok apa to? Coba. Coba ganti pene enggak. Nanti cek delok suarane dites coba Pak. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele kok apa nih? Luar misal apa tekan? Ayo. Anu sing ngriye tengah sing ngriye. Aku guru tembung ini iki lho sing nakal nek. Coba dites coba. Ayo Pak Tati coba. Tadi coba kayak apa terane. Ayo. Kurang kencang kencang sih. Dintel. Coba petik nih. Ya, lanjut tadi tebangnya. Andika
Terima kasih, matur nuwun mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sanggone manten nggone mapaki Bali Wisma ing mangkenipun nggih Mas. Nggih, yo saiki